Hai, berjumpa kembali dengan channel saya Nurul Cahya Ilham. Kayak biasane lur, esok-esok aku iki arep goes. Biasa siap-siap goes lur. Uhui. Loh, tiba-tiba kok enak seketok-ketok pintu. Sopo yo iku yo? Kok enak tamu sopo yo? Ternyata bestiku Daniel salah besti Sambleh. Masuk. Aku sampai kangen. Ini apa? Apa tunggu skincare gitu yuk? Aku saya kata sayur. Kenapa? Apa itu skincare kita mau skincare gitu? Saya pindah ke nih. Nunggu. Aduh, skincare apa ae? Alah, berandengnya yuk. Semua ibu. Wes gak usah goes lah, esok baik. Yang penting, aku saya kira kata sayur yuk. Kenapa? Bangkrut. Ada mikir barang, kayak dulu. Nggak bijum neng. Mbak, cukup nanti yuk. Aku saja diteranya Niki, itu yuk nilai yuk masa. Kalau kue yuk, tak diskon yuk. Aku golek sunscreen. Ya, nah, mana yuk? Mana skincare? Ki nganggo apa ae ku? Alah, akeh yuk. Iki go krim beduk. Go krim nek turu. Iki kan gue seneng goes. Iki go ben itu benak yang putih. Iki krim go kantikan. Menra bidos kelem iki ya, nang bandingan yuk. Kayak nilai yuk. Iki ane minyak wangi barang yuk lho. Minyak wangi barang yuk. Wangi iku ambune. Mbok kalek iso bareng. Nah, gue kelek sih iki yuk. Kelek sih iki. Piro kan iki? Alah, kalau gue wahyu, Piro? selawe ae. 20.000 terus dikredit. Tapi kredit ya beda yuk, regane. Nah, selawe dikredit ya dadi 35. Bayar ping piro? Pemindo. Tapi kayak rak nganggo iki ya. Kosmetik. Enggak pernah, gue pasti rekomendasi jas ayo. Ya, aku tadi ngopi-ngopi ayo. Yes, dan lebih kan. Ya ampun, iku mau lampu piye? Ya ampun, bukan nek kowe kae tulis sayuran ya ngomong. Ngonten yuk orang kena randuk apa, randuk itu terus randuk duit. Lewat paparan sayur randuk duit. Yuk ada meniki yuk pada sini. Kurang suwe. Tapi ye, nek itu yo agak pengira turu. Wes ada kawan meniki yuk, berarti sedek lah tapi nek lancar. Iki mangga kelingan aku dituruh kita nang ono ya tak tawani nang ono gelem. Yo kan aku nisi iki cocok ora. Iki kulitku iki lho kosong. Tak kadang lo, iku nek loro iku sing bedhog karo mek turu iku 50 ayu. Iki krim bedhog iki krim turu. Iku 50, tapi nek kok kredit ya dadi 70 yo. Bayar ping 13 Mas. 45 ae ndra. Tak kredit. Yo nanda yo kurang tak lewat 5. Tak bayar ping piro 45. Berarti ping 1. Iya, Mas. Pisan. Lah kok sing ngeredak lah. Yo ora apa-apa lah. Penting kowe. Takut tuku bensin ya antek yo. Lah kowe lho mlaku. Dan aku mau tidak kalau memang masuk nama tidak nama apa ya tak aja ngono lah. 5.000 tak apa. Cek. Lulur piro iki? Lulus 45 lah iku. Nama kredit di swidak. Lah. Luwe ning toko. Aku kepengen iki lho. Tanganku iki anggere tak buku wis. Iki tangan aku iki dong. Iku yo bersih ya dilulur kanggo kemawan. Nek bergowes krim. Dan mandi. Iki warna. Iki benar. Iki apa iki? Gue nikmati ganteng ngene yo. Cuma ya. Aku jadi mereka. Bojone ndek. Masa anak bujuk? Bujuk kan wae. Nang pengen. Kenapa nggak itu?
Mbak. Bisa Seneng kok, terus. Wan. Iku gue Ben ngerti ini gue kan kenceng ini ya. Apa? Aku ya urung paham nek iku yo aku urung. Belum paham kok model. Lah pas penting tak ikut nang sing minat sing wis tau Iki nang. piro ini? Nek iku larang ku yo. Sampel 5 iku. Pemanjang bulu mata bola ben panjang koyo itu Iya. sapi. Piro iki? Sampel 5. Kok larang meneh? Ning shop all shop iku piro? Mau 50.000. Jadi Ya, iki jangan sudah saya. cukup ngono. Nek iku murah yo selare ibu. Aku ora tau larang-larang ya. Kayak iki Pak yo. Mau dolan. Yo atau jelas 5 sekel lah. Endi wis bukaan? Ya bukan mereka. Cuma Itu larang-larang. Sing lipstick iki piro? nek wis 20 ayu. Kenapa kayak sing gak ngomong? Aku bisa cukup nang luar Jawa. Terus Lah aku mati banget ini. Aku mulai. Nah mulai gitu kan kancaku tawane ke kelas iki. Ya aku kan wis sithik ngomong yo. berarti dia ora monggo, ora pulaan ke pabrik langsung. Ora. Kayak mek badi piro nek ngene iki? Ah, ngewu yo. 3.000 sing mau kredit no. Yo kapiten nek kredit iki kan nek kesampula. Nek kredit ya 120. Kan mau nek dibayar terus 5.000 yo. Dan duitku ngono. Paling enggak yo nek 120 main pinter lo yo. Patang pula. Kita kesibukan kayak gue sebetulnya yo. Lah iya, aku ben sehat. Gue saiki enak di kesibukanku wes juga tidak ujung. Yo alhamdulillah yo. Tapi yo disyukuri wae lah. Olahraga, kegiatan. Enak yo. Yo. Yo penak ngelok piye? Besok kapan-kapan ayo. Wah aku nih perhati di ujung. Dan kenapa? Lu gak di ini mana di macam. Ini kapan pirang sasi? Alah surat aku pikir. Di tamat. Iki koyo wis sangat sasi deh. Masih luas yo. Masih. Berarti tak no. Tak tenang yo. Merah betul. Masa aku itu bingung ya. Itu kenapa iki lho kebiro? Mulai dia keluar Jawa kok, guru pas mengkolot. Yuk nang mana sih kalau aku udah bujuk tak iya. Betul kelambi rakelan ngono. Ya Allah, sakno. Kan aku mulai dhisik. Kapan-kapan tak kayak kudu, aku ya di kudu. Iya, atur nuwun yuk. Nanti tuku ayo bener aku mangan yuk. Aku ku asline ngesir sing iki, beda Sir. iki. Ya wis tak kurang 5.000 yuk. Dari piro? 115 wis ah. Bayare ku ping 3 40 karo 35. Wis ayo. Karo iki lho. Kilo. Sing Kuat. kuat. Iki lho. Ben gak tambah bosone nemen aku wis buka tangan cuma sing tembus. Yo wis ireng cuma ben gak kosong. Kita iki manis lawe. Iki 15. Jadi ini 140. Ya pira yuk. Kita bayar peng 4 yo. Apa? Pira yuk. 100 piro mau? Tambah. Peng 4. Piro? Itu lain yuk. Sakit kapan pula. Bisa. Ya. Tapi masih pisang loh, sebulan sekali. Ya 2 minggu ayo. Orang cucu yuk. Karena aku udah mikir bayar angsuran iki, angsuran itu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Lo dia mah kita dipujuk. Amin. Pujuk mergawe lancar. Amin. Yus lah, tak
bayar peng telu cuma sebulan sekali nek oleh. Masa 3 bulan yuk? Ya ora apa-apa lah. Iki lho nek oleh. Kayak DP 50. Jadi kurang pira? Kurang 90 lho. Ya wis tak catet yuk. Ini kayak harus. Nah, catet. Bujuku nopo negara yuk. Ki dia Pak. Alah, mau aku dianu terus sudah buat nomor 3 rumah terus sebelum mulai ngomong-ngomong masa enggak aku kan pilih yuk jadi uang makan yang udah naik nggak kerasan sama aku yuk masa aku cuma yuk Kena apa aurat? aku tuh itu ya wis yuk aku tak pamit yuk sawan tak ngiter Kene ndi? ya boleh nak karena yuk Ya wis muga laris amin lancar. amin Nek wis amin lancar aja sombong ya. ya Aja lali aku. amin pada tak kira bro lucu lagi baru tanggalan bro Ya wis aku tak telepon sik. Tak kandhane kok. Padahal tanggal 2 bulan bayar les anakku. Bayar tagihan listrik, tagihan air pan, bayar Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Sambung berapa ya? aku pegangnya kues terus kok jadi sudah kues lagi Alah, sawan lah. Semalas panas. Nanti ini sik drop itu tapi terus serius tapi dengan udah lian enak Ya wis, ya wes hati-hati ya. Makasih ya. oke yuk ya wes yuk tak balik assalamualaikum Waalaikumsalam, hati-hati ya. Itulah aktivitasku hari ini lur. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lewatkan aktivitas-aktivitas di video berikutnya. Bye bye. Assalamualaikum.